Wah, kowe aja klet-klet diangklek ngono ya. Lah kan numpaki. Kowe lek kene nemplek, lah kene iki gringgingen. Apa kuwi ning gringgingen? Ya. Empelok to. Sun sabrangke Bocah ayu liwatke. Trupyuh sing kok lumayan balurah ngene iki. Balurah ora pengen balurah. Balurah ngene iki ya batin lho. piye? Diakre aku entek akeh ra iso ngono kuwi. Sun sabrangke Bocah ayu liwat kene. Trupyuh sing kok Ora Gus ya, cepet. mataku langsung delok. Lagi. Sandalnya telek tak lho iki. Loh, kayak nono penting gendong. Iya gendong, tetep gendong. Ora apa-apa jenenge. Ora apa-apa. Iki request lho, ande-ande lumet kok Yo mangsane. mamundut iki ngawur ya. Oh no, Iki ayo. ya. Meneh. Nah, pelek gendong sik. Sun sabrangke bocah ayu bebas kene. Gobyok sing gobyok sing. Aja rono, nang kene wae aku digendong rono rene penak. Penak. Penak lho. Sugeng dalu Mas Klitik. Alhamdulillah sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Sehat nggih Mas nggih? Pikantuk berkah pangestu panjenengan ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sedaya pinanggih bagas kuwarasan mboten wonten rubedun nek sabikala. Syukur. Nggih, nggih. Mas Kluthuk. Dalam Mas. Nggih, sehat nggih Mas nggih? Sehat. Syukur. Bidal saking Blitar jam pinten? Jam sekawan. Sekawan. Jujuk pundi? Ponorogo. Maksudnya teng daleme sinten? Mas Didik. Teng mriku disuguh napa? Belas beten napa-napa. Dulur ki suguh aruh gupuh niku mesti diutamakan. Nggih to Mas? Leres. Sing kula contoh niku adat ingkang sampun lumaku warga masyarakat Ponorogo. Nggih. Arpa kenal lan ora arpa kuwi sedulur apa kanca. Nggih. Nek jenenge nyambung silaturahmi kuwi mesti gupuh suguh aruh nika dipun rengkuh dados tunggal. Leres tata kramane piyai Jawi ngoten niku. Nggih, kowe iki delok to awake dhewe munggahe jagung, telo, uwi, gembili metu lho. Berarti lak ndudoke yen piyai kene iki adat ketimuranipun dipun jagi. Piyai Sukosari sangat menghormati, menghargai terhadap tamu. Nah, kok iso ora disuguhi? Lah wong angkring aku buka renek lawange yo kowe karek mlebu yo iso. Iso piye? Kula wis teko mriki kok. Pripun? Napa? Teko jam 09.00 to kula. Terus Ndelah niku nyapa? Delalah piye? Apa-apa ya wis tak cepake lho. cepakne apa wong sapa-sapa ya bojomu mengo lawange ora enek. Lho, Nyatane ya wis aku wis langsung. sik to ngomong. Iki kata-katane piye to iki? Kowe teko ning nggonku to. Iya, Mbak. Wong aku ya mulih dhisik wau dalu wonten Blitar. Nggih. Kula wangsul riyen lah niki kula ken nusul. Lah sampean mau teko bengi aku lak rene sik. Lho no, aku mau omahmu langsung bojomu mengo lawangmu ora enek. Dadi aku wis Iki kok omongane bleset to, Mas? Kuwi kleru. Sik jangan luruske. Sing bener kuwi lawange mengo bojomu ora eneng. sing riko jenengan apa kula? Ya awakmu. Lah nggih. Ning kata-katane sing bener ngono kuwi. Udah mau kula ngriko niku bojone mengo lawange ora enek kok. Lah nek ro bojoku mengo kok ora mbok leboni. Tapi sak foto kok mau. Kowe iki anggere jebles ae. Nggih. Kula niki mboten ngirangi raos. Alhamdulillah Pak, wis seneng kula niku suwiran ning Ponorogo. Jajaran Forkopimcam rawuh. Nggih, Nggih. Forkopimda rawuh, Bapak Lurah, Bapak TNI Polri rawuh. Ini menandakan bahwa sinergitas dari kepemerintahan Kabupaten Ponorogo yang selalu cinta kepada masyarakat budaya. Nggih. Niki insya Allah Piyayi pundi Pak niki? Sukosari. Benjangipun saged pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pratitis menapa? Saben bersih desa mesti ngenekke ruwat desa ngguwak sengkala. Leres. Niki sing diarani masyarakat Sukosari
yang mengangkat harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk masyarakat Sukosari sedanipun. Ngono kuwi tegese nun sewu penggembira utawa pelawak yang cerdas sing ngono kuwi bisa mengurai, bisa memberi pemaknaan tentang bersih desa iki kaya apa. Mestine kakange ya ora kalah karo adine. Niki mboten mudeng wong niki teko nggon sing digoleki malah Lek Suryati tukang adang. Sapa? Suryati. Kok kowe hafal? Niki lho sing digoleki. Oh iso bengi iki acarane apa? Alhamdulillah ora kaya wong Ponorogo, Pak. Seneng kula. Piye? Nanggap wayang Sukosari hebat. Masyarakatnya hebat, pejabatnya hebat. Amin. Wayang gedene kaya ngene dikek videotron, kono kayak videotron. Amin amin. Mek trimo ngresmekne pos kampling menika suatu saat insyaallah pos kampling. Cotongi iku lho. Kok iso pos kampling piye? Resmene apa? Pos kampling kuwi ta? Loh. Iki bersih desa kok pos kampling. Iki bersih desa ngilangi Sukerto sengkalaning desa. Leres, adat istiadat desa. Ngono. Aku ki melu seneng lho, Mas. Pripun? Masyarakat mriki nu nek digawe kaya ngeten iki duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Leres. Lagek bengi iki dagelan kon trutusan ning mburi pawon bareng lagi iki. Lah sebabe piye? Lah piye digeret mburi tukang masak kaya mbuh. Lah kuwi to saka paguyuban ibu-ibu wong pawon iki pancen semangate elo. Iya nek sing lenggah ning kono kae parfume Waminso, Rexona. Sing isah-isah ki mek remah sontok ambune. Ayo malah ciloko to Yan. Nggih. Wis Kuwi men sehat, Nggih, Pak. masakane men enak. Nah, Nggih, kene iku lho. Pokoke melu seneng lah pokoke. Bersih desa Sukosari. Di sini banyak para pejabat, Nuwun, Pak. para alim ulama, Iya, iya, iya. malok budaya. Nggih. Loh. Aku delok sing Mbah Lurah Slamet. Mbah Slamet muga-muga selamat piyantune selamat warga masyarakate secara khusus secara umum warga masyarakate Ponorogo ya selamat pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Eh, Rabbal alamin. terus pokoknya- Kalau dicontoh Mbah Lurah Slamet. Lho, Mbah Lurah Slamet iki pancen nyambut dicontoh iki. Loh, wis perso piyayine to. Pun Ingkang pundi? Mbah Lurah Slamet menika. Nggih. Set nggih, Mbah. Nggih. Set nggih, Mbah. Oh, alhamdulillah. Wis Ya, perso tenan. Oh, iki aku ngene beliaunya mantuk berarti ya piyantune ya kuwi ya. Lho tak kira kene apal sampe iki lho. Ya, aku seneng. Aku Sukosari seneng aku. Senengmu. Sing penonton kene tenan. Nggih. Tertipe nun sewu, Mas Ayo. Pripun? Tertibnya penonton ora kaya Ponorogo. Hmm. Ini bisa dijadikan barometer penonton yang selalu menikmati harkat martabat budaya yang ada di Indonesia. Nyatane lenggah sak mbale menikmati budaya Indonesia. Tadi tepuk tangan istimewa penonton. Alhamdulillah. Amin. Nggih. Sukosari ini penonton mek lingguh tok ora oleh ngadeg aku adidumi karo panitia. Niki salah satu menunjukkan bahwasanya didumi matane kuwi. Kae bakul. Kuwi bakul kok iso didumi. Iki wong bakul, wong ider kok iso. Tak kira didumi panitia. Weh, lah kowe iki kuwi padha ngalah berkah ya kok iso. Apik Pak, apik. Tegese piyai wayangan, piyai bersih desa iki perekonomian berputar. Nggih lho. Sing entuk rezeki ora mung dalange, Nggih. prawite sindene pelawake. Nah. Ning klebu ingkang kepareng dodolan teng Jawi, Nggih. ugi pikantuk rezeki lantaranipun Sukosari anggenipun bersih Amin, amin, desa. Amin amin amin. Tale sebat Kula Pak. Mbah Lurah Slamet dipun pujiaken nggih Mas Cahyo. Insyaallah beliaunya anggenipun lenggah dados lurah lurus dan terarah, insyaallah semakin amanah membawa desa Sukosari semakin berbarokah. Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Mas Klitik tak Nggih, tesik iki siap. gandeng bersih desa Sukosari. Nggih. Apa penjabaran dari Sukosari? Nuwun sewu, kalau dengan bahasa akademisi itu kan beda, penerapannya juga beda. Kalau Sukosari itu ada 4 suku kata Mas Cahyo. Leres. Nggih. Sukosari jadi 4 suku kata. Su itu adalah supel masyarakatipun mboten bedaken derajat lan pangkat, sugih lan mlarat. Sedaya menika ingkang makempal dipun wastani umat insyaallah bersatu menjadi masyarakat ini membawa nikmat di dunia dan akhirat. Luar biasa, elok. Ini. Kedua, Kondusi bagaimanapun selalu gumolong nyawiji guyub rukun bangun desane ben makmur wargane. elok nggih. Satukan tekad, satukan jiwa untuk menyongsong bersih desa Sukosari lebih meriah. Terakhir, Ringan tangan. Wong kene iki nek nyambut gawe ya nyambut gawe bareng,
Gotong royong ya gotong royong bareng, urunan ya urunan bareng. Elok, luar biasa Iki, Pak. ya, sing apik iki Piye kaya to ngene panjenengan iki. iki? Sampean pinter, sampean cerdas tenan. Secara analisis beda, Pak. Rupa nggawa rega. Bener. Lah nek kaya kapsul supel tetra niki sapa sing arepe Giri Lusi tan kena kinira. Lah, Iki kakangmu mesti luwih canggih, luwih pengalaman, luwih cerdas. Ambak elek ngene Mas. nyapa? Kemproh aku. Elek iki yo pinter kok. Kayak mau wis menjabarkan Sukosari, gandeng sing dadi pangarsa kene lak Pak Kades. Asmane Pak Slamet Daroini. Nah, per suku kata Slamet Daroini. Nah, Mas Kluthuk silakan dijabarkan. Slamet Daroini. Sla. Isinmu ya isinku, wirangmu ya wirangku. Ayo. Mergo aku ya ning kene. Iya. Aja sampe mleset. Iya. Mas Cahyo ditimbali saka Wis Surakarta. tak apa? Iso. Nah, ngono lho. Aja ngisini-sini lho ya sing Betul, apik. Kan arang-arang ning Ponorogo. Saged. Apa nek iki live streaming. Nggih, Mas. Aja nganti mirang-mirang kene. Sendika dawuh, sendika dawuh. Mergo yen nganti sampean kuwirangan, aku yo Nggih. melu wirang. Saestu. Kritik melu wirang ya to. Mungkin no Mas. Sedumuh batuk senyari bumi kok. bener. Ngoten. Jadi paling tidak usaha kata harus ditata. Wis tak ngono kuwi tadi. Ngono. Kita adalah satu tim. Jadi dalang, sinden, penabuh, karo pelawak iki satu tim. Nggih, Mas, Lek nggih. apik-apik bareng, lek Leres. elek-elek bareng. Leres, Ngono. nggih. Lah ngono ta Mas? Nggih, leres. Anu Mbak Kesi melu omong ora sampean? Nyapa kok nawani UKSI? Malah jago kan ngedewi-dewi ya. Coba Pak Slamet. Yo, napa? Ya Pak Slamet Daro ini. Ayo. Iya. Pak Slamet kuwi mbok jipuk saka ngendi? Paling tidak Tak cukup saka balai desa. Balik desa Kowe iki ndas. petugas apa iso jupuk? Maksudnya ki ngerti ya Pak Slamet itu nyapa ngono. Lah linggoh to lho, masa akrobat Iya ning maksudnya ki dalamnya Pak Slamet ada apa? usus. Jan kok bodoh banget toh sampean ki. Usus. Maksudnya ki sedikit banyak kamu bisa melihat Pak Slamet itu seperti apa. Lah iku lho piantune mosok ora roh kowe iki, Pik. Ngene lho. Pak Slamet lah kepala desa. Lah, nggih. Di dalam mustaka atau kepala Pak Slamet ada apa? Sawangen. Mas Slamet. Ah. Tetep tak ronsen iku. Oh, no. Pak Slamet. Itu beliaunya. Ayo. Ngapunten nggih Pak Slamet nggih. Pak Slamet. Bleset lho kowe. Nggih, Pak Slamet. Slamet. Di sana langsung angel. Ah, lha nek kula cak-cek Pak. Selaki saka tembung slamet. Nah. Langke Slamet itu dari arti apa? Lah iya, dua suku kata. Sela karo met. Nek digabung, Slamet. maksudnya perpanjangannya Slamet ki lho. Slamet. Cah koclok ora. Masyaallah. Teges iki selagi piye? Lah nggih pun. Slamet ki piye? Pun kula jelasne to jenengan wau. Selam niku slamet, Pak. Ayo. Muga-muga selamat pejabatnya, selamat masyarakatnya. Nggih. Insya Allah beliau ngasta dadi Bapak Kepala Desa. Yang selamat pejabatnya, selamat masyarakat. Insya Allah masyarakat akan dekat dengan pejabat dan pejabat akan mengayomi masyarakat. Alhamdulillah yo ngono lho sing tak jaluk yo ngono. Nah, ngono ku lho. Pinter iki Lho, iya, lho. Ora ana jok kritik, jok lutuk semuanya sama rata. Loh, betul loh, Bos. Masa kita satu tim. Loh, kok, satu ya? tim lho, Pak. Ya bener. Terus saiki met to? Met, Met. met menika saka met, Ayo. Met. Gosok kowe ayo. met. Met menika saka tembung memetri. Metri. Memetri. Oh, Kita iya, menten. Iya, iya. Memetri napa? Memetri nguri-uri. Nguri-nguri. Beliaunya wong Jawa ora lali karo Jawane, bersih desa nguri-nguri kabudayaan Jawa. Nyatane sudah terbukti bersih desa ana ing Sukasari, ora nanggap liyane ya nanggap wayang budaya Jawa. Alhamdulillah. iya. Mula sing diarani budaya ya agama, mula Mbah Slamet, Mbah Lurah ngagem songkok. Nyapa kok ngagem songkok? Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Astagfirullahaladzim. Ya, Pak. Masya Allah. Urung rampung lho. Apa? Loh, Pak Slamet Ya, ya, ya. Daro ini da. Dah menika dari bawah beliaunya beranjak ke jabatan dari kepala desa. Nggih, nggih, Wong lek proses. budale saka ngisor insyaallah ora lali masyarakat sing ning ngisor. Ah. Berakit-rakit dahulu, Berenang-renang kemudian. bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang. Bersenang-senang kemudian. Urung mesti tangga kuwi lara ya mati nyatane. Loh, Ini kok betul. patahe ngono kuwi. Tapi kleru niku. Nggih. Ya ora, Pak? Bener. Dar menika sampun dari bawah. Terus ro. Rocky Rono rene ndelok ndi masyarakate sing kekurangan. Iso ya. Kaya fitur. Apa mbok cipoki ya. Aku ki bangga lho duwe dulur. Bangga Wong ki ngono. bisa cerdas ki bangga. Rono rene ndelok masyarakate ndi sing kekurangan. Mergo dadi Bapak Kepala Desa itu kadang-kadang tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. Alhamdulillah. Gini bener, Pak? Leres. Iya. I.
Iki insya Allah beliaunya mengemban amanah menjadi kepala desa, insya Allah nyenengi wong oke, mensejahterakan warga masyarakat Sukosari oleh berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, tepuk tangan kagem Mas Cahyo kun tadi. Wah, Sing jelas ini aku kok. lho sing ngejalak kae. Oh iya. Nah, Terakhir niki niat apik, wong ki lek niate apik besok bakal oleh utawa oleh ganjaran sing apik. Wong lek nandure apik insyaallah bakal tukul apik. Ya kuwi beliaunya Mbak Lurah Slamet. Berarti ana unen-unen wong nandur bakal ngunduh. Lah kuwi urung mesti lek kuwi. Lho, Wong nandur bakal ngunduh urung mesti. Iya. Kok iso? Wong nandur bakal ngunduh. Urung mesti lek pangan werengi ya ora ngunduh yan. Kadang-kadang nandur pelem pangan codot ya ora ngunduh. Ngene lho pepatahe lak nandur ngunduh wong utang bakal nyaur. Urung mesti saikmu akeh wong utang minggat, Mas. Ora nyaur ki oke. Ngoten lho. Pepatahe iki ana telung kata. Tapi urung mesti wong utang bakal nyaur, urung mesti kabeh ki saikmu utang minggat. Ning sing apik kudune nyaur kewajiban kok. Ora iso lho. Ora iso. Pepatah urung mesti lek bener, Mas. Iya ning Seto, wong sing nandur ngunduh utang nyaur wong dandakne bakal ngenggo, gawe bakal ngenggo. Wong gawe Bakal ngenggo. urung mesti. Kok iso? Wong gawe kuburan ora dienggo dhewe. oh lah kuwi kok kono sampean. Kene mboten, sampean tahu tumon, wong duduk kuburan ini terus dhek, wong iki nggonku semlumah ngene. Ayo. Sampai Kene mboten. Ning ngene nuwun sewu kowe aja mendebat pepatah Jawa. Saya Sing tidak akeh lho. saya tidak mendebat tapi kan realita toh, Mas. Lho realita kaya apa ning nadyan kaya ngopo lang piye enek karma dan dharma. Mula tembunge becik ketitik ala ketara. Wong sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Sing ngomong sapa? Nyatane saiki mungkin akeh wong ala sok kala ndudune kabeciane. Ya ora? Terus wong becik? Malah wong sing becik sekmu diolo-olo. Ya ora? Mbuh. Kene mboten lho Mas saya. Kok sik to kowe ning kene sing ngejak aku getaki aku tak kuwetak pisan kok. Lho, kula ngetak ini ki wayang sing isor niki kula. Kene mboten. Iya. Saiki mu akeh wong becik sing diolo-olo. Iya, iya. Zaman sekarang tuh akeh wong sing apik sing dielek-elek, ning akeh wong sing elek diapik-apik. mula berarti garis besare Kali besare urung mesti lek wong becik ketitik ala ketara. kudu anda pasor. Anda pasor. Kowe iki lho Mas, luwih becik ning ngisor tinimbang ning dhuwur. Iki lho karepe dheke ngono. Mergo kaya ngene iki. Tegese lak ning ngisor luwih becik timbang ning dhuwur. Nggih. Ulung urip sing jenenge rekoso luwih dhisik men entuk kamulyan. Niku Ngono lho kuwi. sing kula maksud. Rekoso sik. Sing ngomong sapa? Lho, piye to? Nek ndi-ndi awake dhewe mbiyen ki dijajah rekoso. Bar kuwi terus mulya mergo wis antuk kamardikan 17 Agustus. Mara tuaku rekoso kenom ngantek tuwek ya rekoso sekmu. Lah kuwi berarti ra gelem budidaya ki to Mas. Ya ragam donga Oh, budidaya Mas. Wong ki aja sok mangku tangan. Gumregah. Lho nyapa mangku tangan ndi bojo mangku tangan iki gendeng aja iki. Ati mangku tangan lho mangku bojone dhewe. Maksudnya ki bocah kene dijak pinter ora iso to. Angel kuwi diomong. Maksudnya itu bagaimana kita mindset bisa maju. Desa ki ben maju kepiye? Ora iso maju mergo dinae wis sakmene iki. Lho. Lek mbok jokne kowe ngantek diseneni karo pusat cilaka kowe engko. Lah ngopo? Lho mbok jokne mbok perlebar kowe bosok kowe engko. Desa ki sakmene dinae iki wis jelas. Lho. Desane maksudnya ben berkembang ngono lho. Ya ditanduri no. Piye to? Mawar apa melati ngono lak susi lak berkembang no. Maksudnya kepemimpinannya Mbah Lurah Slamet tuh bisa memberikan cahaya masyarakat Sukosari. Lah, Mas Slamet kon nyewa lighting. Dadi lampu-lampu iki oke, dadi cahayane oke. Anu Mas, ki ketoke pinterne yo bleset tok. Lah kok iso? Maju, pemikiran itu maju. Maju itu adalah satu mindset kemenangan. Betul. Ini loh, Lek mundur kegagalan. lomba tarik tambangnya maju malah kalah yoan. Wah, Kok iso ukara iki lho. Ngene lho, Mundur Mas. malah menang. Maksudnya maju itu pemimpin. Mbah Lurah itu lenggah di depan itu sebagai pemimpin. Mas Cahyo lenggah di Pemimpin. depan sebagai pemimpin. Coran lu sopir. Sopir pemimpin. Kolke ya ning arep sopir. Itu pemimpin. Berarti lek pemimpin ki sopir ning arep. Iya. Urung mesti. Enek sing sopir ning mburi. Loh, Apa? sopir ki ning ngarep. Urung mesti. Tukang becak ke? Wah, Sik kuwi aja mak kowe iki ngawur. Nuwun sewu ya, sing jenenge pemimpin mesti ning ngarep. Sampeyan tau ora jamaah ning nah masjid? ini lho. Jamaah ning masjid. Tahu. Sing ngarep dhewe jenenge apa? Imam. Lah iya, ngarep dhewe kuwi imam. Imam iki pemimpin sing ning ngarep dhewe. Lek pas- Yen ana wong salat, sing ngarep dhewe mesti imam. Lek pas salat, Sing ngarep dhewe imam. nun sewu. Ngalih kowe. Wah. Lek Iki pas salat. Lek anak kaji. Oke, lek pas salat ngarep dhewe Imam. Oke, berarti urung mesti, Mas. Mas Guntur. Urung mesti.
Urung mesti lek salat ki ning ngarep dhewe imame urung mesti. Nek ndi-ndi ngono kuwi. Urung mesti. Mbok kowe tekan Masjidil Haram, sing ngarep dhewe ya imam. Eleh mboten mesti. Kok iso? Berarti jenengan ra tau nglayat. Hubungannya apa? Jenengan tau nglayat mboten? Tahu. Tahu salat jenazah? Tahu. Buri dhewe napa? Makmum. Makmum. Ngarepe makmum? Imam. Ngarepe imam. Mayit. Oh iya. Wah. Ayo. Pak. Ayo royokan. Pak, tambahno 500 kon mudhun lho, Pak. Iki Ayo. kowe sosok aku karo sampean kewirangan tenan. Ayo. Lek kabeh lek nek aturane to. Langke tapi kan bener nang mboten kula. Ya ning kuwi khusus. Lek jenis salat wajib ning masjid iki ngarep dhewe mesti imam. Lah kuwi terus enek sope. Lah kuwi nggih makmum. Nah, Sop-sop iku iki lho. malah batal. Salat tok mangan sop iki pripun jenengan niku? Malah batal. Kudune iki ning ngarep iki kudune iki ya sajadah kok sop. Sop iki kowe ora ngerti karo agama. Sop iki tegese barise wong salat ki lho. Dadi wong salate nggawa barisan dhewe-dhewe. Berarti nggawa apa? Nggawa sop. Lah sing nggawa sego sapa? Anu Mas. Anu ndang nembange lho Mas. Iki kok sosok kisinan lho kowe. Lah ya musuh wong ngeyel kok iki pancen. Loh, kula iki wis mangan bakso sing pentole cilik-cilik pinterku ngene iki aku. Kowe ra sembrono lho. Cilik ora akeh to. Lah, kuwi masalahe. Nek nggon bersih desa, ki Nah, identik karo bersih desa ngeten iki, Bos. Sik, jene. Iki Iki lah tak omongi. pramusaji sing dicepakke iki lah. Ngene. Mesti nggawa makna to iki. Lah, iki aku wis mumet nek iki. Mesti aku ngene. Iki Bos, ya Bos. Ah. Sing diarani polo kependem kuwi mau tetep kuwi ya tetandurane sing Iya. kuwasa. Tapi kurang iki. Apa? Sing dene polo kependem ki jagung polo kependem, Iya. kacang polo kependem, telo polo kependem iki ora sitok iki. Apa Mas? Mayit. Iki pancen yo. Dasmu iki kok iso. Cobi penyan werdiaken Gus, cobi Gus. Niki jenenge jagung. Apakah Iki- makna dari jagung? Hubungannya karo desa lho Mas. Coba Jagung ki saka tembung jaki janganlah kamu menjadi manusia sing duwe jiwa adigang, adigung lan adiguna. kok ya temu to ya ampun. Telo. Telo menika saka tembung telo. T iki saka tembung telekomunikasi. Oh iya. Telekomunikasi. Telekomunikasi itu penting. Iki Pak Sabtu Mulane saka lho, Dinas iya. Kominfo ya lenggah. Ya lenggah. Nyatane telekomunikasi lancar. Sesuatu hal infrastruktur itu jalan. Telekomunikasi itu lancar. Insya Allah akan Aja cepet-cepet infra apa? infrastruktur. Kuwi nek mbok kon alon-alon ra iso kecantol contonge. Kene bener. Kacang. Cek tok, telo urung bar kok iso. Loki longgar, longgar waktune pejabat kanggo masyarakat, longgar waktune masyarakat kanggo masyarakat sing membutuhkan. Wontenipun jagung ingkang sampun kasebat dipun susul kawontenanipun telo, Nggih. lajeng kasusul inggih paring asma nggih menika uwi. Uwi ki tembung usaha. Wong kene ora bakal nglindhuh tetap usaha. Piye pamrih desa iki lebih maju menjadi desa barometer seluruh Kabupaten Ponorogo. Wontenipun uwi lajeng kasusul nggih menika wontenipun jenang. Jenang menika tembung je menika jenang. Jenang menika salun jenang. Jenang. Omongane wong bingung kuwi. Ayo. Jenang. Wah, angel ora Wis to penting lah apik to. Je menika jejere dadi menungso ora lali manembah marang Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nyatane Ibu Lin Mas yo ngagem jilbab. Lho Matane to. Lho iya lho, Bos. Iya. Lho, Nang. nang ki saka tembung wong kene ora golek menang, Pak. Wong ki luwih becik rebut salah tinimbang rebut bener. Wong ki luwih becik nyuwun pangapura tinimbang njaluk pangapura. Timbane meneh pangapura. Ya iki maksud ngono kuwi. Sampun kaprititesaken nggih menika kawontenanipun jenang lajeng dipun susul wontenipun jadah. Jadah menika saka tembung jaki jaganen uripmu kanthi njeber saljadah. Elok lho bocah iki jan. Kaya ngerti. Loh. Dadi sampean ya kulino Lho jamaah. nggih lho, Bos. Eh, Kula apa neh? Tuk, kowe berarti kulino jamaah ngangge sajadah ngono kuwi. Nggih lho. Heeh, nggih piye? Tahu ngangge sajadah? Tahu tapi sujud piye? pas sujud kula ora tau ndangak kula. Dadi kusuk tenan. Kusuk piye untuku kecantol. Wontenipun jadah tasik wonten inggih menika arumpi tape. Taki takwa. Wah, P iki pepeling. Ngono cepet ya. Wis utak mitel aku wis. Lajeng wonten wujudipun gedang. Gedang ki insyaallah gegayane masyarakat Sukosari oleh pepadang. Welok. Wong Ingkang pungkasan nggih menika kacang. kacang ki ngeling-eling kuwi aja kakean cangkem. Dadi Wis bar. Layak mau tak nerjemahane kacang ning arep ora gelem. nah, apa enak. Tak ingkari kene. Bae digegong ngantem. Sorry. Ngene iki Maaf. ngene iki iling-ilingen.
Dienggak-enggokne rambutan. Tak golekne kanca Mbak Nggih. Katin Titas Ya, yang ya, saya ya, regen nggih, Bos, gayeng. nggih, nggih, nggih. Yo. Ayo. Oh, langsung serempek, Mon, serempek. Serbat. Oh Oke. iya. Duduk. Ambil kencangan. Pelan Mas ayo. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Mas ayo. Ora didek-dek Mas. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Jantung nih, Mas. Nah. Manut dulu. Ngono ngaku siswa randang suwuk-suwuk lho, Mas. Masa dibablaske lho. Pak polisi, Loh, nyapa? lapor Pak. Nyapa, Mas? Ada kasus pencurian kentongan Pak. Ini kok Lah wong kowe iki ya kesuwen ora ndak diwerehke kok iso. ngomong sepena. Ngono, ayo. Pahapunten menika dipun lajengaken. Lajengaken. Wah, Sik, iki piye manut jenengan? Pripun? Ada request fragmen ketoprak andi-andi lumut. wong ngoten. Arep Iya, iya. Tanjung andi lumut. Ayo pilih dhewe. Ayo. Dhewe Tanjung kuliner roh ya. Anda-andi lumut ya apik. Nah. Wis tak gekne. Walah. Oh, iya, iya. Beh, Iya. dan Nyapa, tempe nih. Nyapa Mas, nyenengke ya? Tipis-tipis. Ayo triplek. Lah kuwi ben ora rekasake leh dahar kok iso mangsamu. Jadi apa nol kok khas ngene iki ya. Jenengan lagi niku, Pak. Kuwi iki nyawang panganan wae kok iso. Anda-andi lumut lho, sik. Dadi apa iki? Kleting apa? Ora lah aku diteke kok dianggurke iki piye? Kowe tak kon nganggur sik iki ngenteni Mbah Lurah. Engko kadung tek akeh ra iso ngapa-ngapake. Maksudnya piye? Ayo, coba. Sik anda-andi lumut. Andi lumut. Niki tambahi sitok no perane. Boleh. Kleting-kleting no. Ayo, apa iki jenenge? Bir, ayo bir. Bila karo Nopi, ayo Nong, ngene Nong. Ayo kene. Ing samangke pagelaran ketoprak badhe mundhut. Ira-iran nggih menika andi lumut. Kleting kuning kasta dening Mbak Tatin Cetot. Ing samangke kleting ijo kasta dening Dik Birginta. Kasusul kleting abang kasusul Dik Wino. Ayo, kleting abang. Kleting abang. Ing samangke ingkang asta yuyu kangkang inggih menika Raka Mas Jo Kluthuk Harahap Muhammad Sukeh bin Ajibek. Ya. Ganteng dadi yuyu. To nyabrangne lho, nyabrangne. Yo, awas dadi yuyu. Yo kono. Nduk, rene. Totoke ngunggah-ngunggahi andi-andi lumut. Yo rene. Nduk rene. Piye to, Mbak Yu? Ngene, ra apa-apa. Ngene. Sinau ketoprak. Sampeyan kleting kuning, keri. Sampeyan rasan-rasan sik. Ki piye to Mbak Yu kali ini kok banjir kamangka iki kudu awake dhewe ngunggah-ngunggahi andi-andi lumut ora. Ayo coba. Iki piye ya Klenteng Abang ki ade arep ketemu karo andi-andi lumut iki numpak apa Klenteng Abang? Aku ya bingung aku kudu numpak apa ya? Kok ndek enek apa? Iki kira-kira peraune kok ora enek ya Klenteng Abang? Kowe kita bal ngombe jamu gelan ngosek gitu. Nek omong ki ketoprak alon-alon wae, wah wis. Gawan Mas.
Tadi kula mengke anu tempene loro nggih Pak nggih. Kowe ngetop rao ngurusi panganan ora. Jajali karo omong. Mas Lutuk kene lho, dadi yuyu kene lho. Dadi yuyu. Oh alah, ya. Ah ngono. Weh dadi yuyu nggih ngenekan barang iki kebagusan kok sok. Ngono. Yo, jajali. Blekutuk ngono. Blekutuk. Nah, Oh alah. awakmu piye to Mbak Yu? Aku kudu ngunggah-ngunggah ande lumut. Ayo. Piye iki Mbak Yu aku butuh ngunggah-unggah ande lumut. Kok kaline banjir iki ndek enek perahu terus aku kudu piye? Lah iya to kelenteng abang. Iki Cilik terus ya. jare cilik. Kan dos pundi to Mbak Yu malah piye? Lho lah iya. Ya awakmu terus ke nyabrang. Gek kamangka kaline banjir. Ayo. Blekutuk. Ayo awakmu maju. Iki piye ya kelenteng piye iki ndek enek kendaraan perahu yo ndek enek. Ketoprak kendaraan iki. Iki jan. Beda to. Ya ora to. Tumpaan. Tumpaan. Tetumpaan. Kok yo renek tukang tambang. Ayo. Kok yo renek tukang tambang apa tukang kerek ngono ya. Blekutuk. Terus kaget awakmu kaget. Jar. Nah. Ana apa kono abang? Kowe iki lho goblok. Kowe Sing kali Mas. kowe iki lho. Kaget iki critane. Aku Yuyu Kangkang. Kowe sapa Aku kelenteng ijo yo Kakang. Kowe sapa? Yuyu Kangkang yuyu kok iso omong? Lah iya. Kok iso omong? Lah iya piye? Aku yuyu Kangkang. Aku Yuyu Kangkang sing bisa tata jalma. Kowe arep nang ndi, Nduk? Aku arep ketemu karo ande-ande lumut yo Kakang. Iki ngono kaline jambir. Kowe kudu Banjir kok jambir. kaline banjir. Wis kono gendang nyabrang, Luk Cahayu. Piye carane ndak ngerti? Nah terus omong terus. Yen kowe ora ngerti kowe Yo Kangkang. Ben koyo duyu tenan kok. Kaline banjir aku ndak iso lewati yo Kakang. Iso. Piye? Kowe iso ngaturke aku yo Kakang? Apa kuwi Mas? akeh pinese to gitu. Ngono ya nah. Kowe numpak gegerku kene tak sabrangne. Kowe dhisik apa aku dhisik? Aku anu disi ongko nek kowe selamat aku tak melu-melu. Aku gelem mbok sabrangke. Aku gelem mbok sabrangke yo Kakang. Opahe apa? Ning ngene opahe. Opahe apa? Pilus. Apa? Pilus. Kok pilus niku apa? Pilus iku yo apa ya? Pilus ki Kakang? pipimu sing alus. Blekutuk. Tapi janji selamat yo Kakang. Janji iso nemoni aku karo ande-ande lumut to yo Kakang. Wis bakal kowe engko slamet nemokne. Yo awas jenenge ande-ande lumut. Ya wis terus aku saiki yo Yo, Kakang. numpak kene ning gegerku kene. Nembang lho. Yo. Waduh iki. Wah, ngene iki aku lek semulih bojoku tak tekek lek ngene iki. Bojomu ndelok nang YouTube lho. Dah. Sun. Ayo. Ayo kono teko, rada rono lho kowe iki. Wah, kowe aja klet-klet ya, diangklek nang ya. Lah kan numpaki. Kowe lek kene nemplek, lah kene iki gringgingen. Apa kuwi ning bimbingan? Ayo. Pelok to. Sun sabrang Brangke bocah ayu lintwake. Grubyuk singkok. Waduh, enake ra umum iki. nek pisan kas. Sun sabrangke bocah ayu liwat kene. Grubyuk singkok. Kono. Blekunduk. Aku yo gelem aku yo pengen nyebrang rono. Iki oke iki aku. Aku yo kaya Mbak Yu. Aku yo kaya Mbak Yuku. Kene, kita numpak geger kene. Iya. Lumayan balurah kene iki. Masa ora pengen balurah. Balurah kene iki yo batin lho. Piye? Diakre aku entek akeh ra iso ngono kuwi. Sun sabrangke Bocah ayu liwat
Yo. Kono omahe Andani Lumut gek nang unggah-unggah Andani Lumut. Matur nuwun ya Yuyu. Matur nuwun ya Yuyu Kanjeng. Awakmu udah rasa. Kepiye carane aku iso munggah-munggahe kaya mbak-yu kuwi ya? Ya, iki kepiye carane aku iso munggah-munggahe kaya mbak-yu ku mau. Mongko kaline banjir kaya ngene apa ya aku iso nyabrang ngono lho. Mbak ya ana nyuwun tulung sapa sing iso nyabrang ke aku ngono lho. Iki nang kene kok ya ora eneng wong ta ya. Blakunduk. Iki ana apa iki? Enake raumu. Lagi iki cuyu warga. Kok sik lho iki kok ana wujudan kaya mengkene? Aku Yuyu. Yuyu, Kowe sapa kowe Yuyu. Ya. Yuyu kok mengkis-mengkis kaya ngono iki bar apa? Hei, Aho. Yuyu. Piye? Aku kuwi pengen nyabrang rono kae mbok aku tulung sabrangno to Yuyu. Moh. Hah? Kowe gewedi. Ya kan ketoke mau mbak-yuku mau aku ki nusul mbak-yuku sing wis tekan kono mau mbok sabrangke. Tak sabrake mergo awake cilik-cilik ya ayu. Aku gewedi sakmono, aku ora kuat. Wis kowe nyabrang kok dhewe kono, Mbok kok sik tambah aja ngono kuwi lho. Lho, Akae yo kae wong wedok kaya mbak-yuku aku ya wong wedok kae cantik, aku ya cantik lho. Cantik. Kok mbok aja mban cinde mat ciladan lho kowe Yuyu. Ki jane Yuyu apa Barongsai? Kok kowe nyabrang kok dhewe, Aku mau nyabrang kowe. Lah apa lho? Apa bedane karo mbak-yuku sing mau kae? Kowe pengen nyabrang? Pengen. Pengen nyabrang? Pengen. Ning ngene opahe. Opahe apa? Opahe piring. Apa? Piring, ketok ayu kopok ngono ki. Kok sih lho? Kok ana piring? Aku ora nggawa piring. Piring kuwi pipimu sing miring. Belak kutuk. Aku ra sudi. Aku ambak-ambak kaya ngene nek dicium karo jenenge karo Yuyu kang kaya ngene. Aku yo kaya ngene lho wujude wae kaya ngene kok arep dicium. Gelem ora? Kowe yen gak gelem aku nyemplung lho, ambles nang. Aku sik ta. Yuyu! Aja ambles ta aku urung iso tekan kono kok wis ambles lho. Ya wis metu neh blak kutuk. Keseta iki aku sabrangno ya Yu. Kene lho, Pak. Kenyeh lah. Kok Yuyune kejem. Oke. Ambune beda iki. Oh seta Yuyu aku pengen digendong ngarep. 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 Heeh. Waduh. Ngadep rene. Aduh. Cepet ngene iki lho, cepet ta. Yo, cepet. Aku pengen silak tekan kono. Ayo to. Ayo ndang Yuyune sing sacek ngono lho. Cepet. Aku sesuk gila. Manuta wong penake kok iso. Malu tapi ngene-ngene lho ki opo ya? Ya ora apa-apa kok ya mbak-yuku mau lho. Sun sabra. Gendong kuwi lho. Ngarep. Iya. Ayo. Son. Iya. Piye to? Gendongen son sabrangke bocah. Aduh, bokongkuan. Yuyu. Piye? Yuyu, sik. Ana sing keri. Aku sabrang norono meneh kae tasku keri nang kono. Tak jupukne ya. Ora. Aku Gendong neh. Gendong neh, no gendong neh. Mengkone Gendong neh. ilang kok aku tak parake. Yo. Kok cepet banget to iku? Tasmu lho, tasmu gawanen tasmu. Di tasku mau endi?
iki lho tasmu iki lho. Nah. Yo. Yo. Kowe jane kleting apa arepe asok mekar kowe. Tenang wae to wong yo iki dhewe-dhewe kok. Iki ana barang sing penting tak nggo ngono. Yo kene, tak gendong nih. Gendong. Ayo kene. Endi gendong? Mburi. Nah, mengko. Ngarep. Oh, udah galak ini. Nah, sing nembang tak aku ae. Son sabrangke bocah ayu liwat. Goblok cengok, goblok cengok, goblok cengok, goblok. Yuyune kok ora. Iki lagi ping pira? Aku sing kepengin nyebrang. Ibune beser. Kok sik perono sik. Ya apa kuwi lho? Apa yuk? Kayak klinik cuyu. Sandale keri sandale. Sandalku kari siji. Tak suwune. Tak suwune. Ora pokoke aku nek ora disabrangke karo kowe aku ora iso. Iki Sabrangke. Sabrangke ngono. Yo. Son sabrangke bocah ayu liwat kene lan goblok cengok. Sandalmu iki lho, endi sandalku? Aku wis siap meneh tulung rono kae ya. Gendong ngarep. Kleting kuning sandale lili. Ayo dadi gendong cepet iki. Aku nek ora gojekan aku tiba. Iki nek ora gojekan cepet. Mataku langsung delok. Lagi. Sandalnya telek tak lho iki. Loh, kayak nono penting gendong. Iya gendong, tetep gendong. Ora apa-apa jenenge. Ora apa-apa. Iki request lho, ande-ande lumet kok mangsane. Yo kamundhut iki ngawur ya. Ono, ayo. Meneh. Nah, pelek gendong sik. Son sabrangke bocah ayu sangat bebas kene. Goblok singkong, goblok singkong. Aja rono. Nang kene wae aku digendong rono rene penak. Penak. Penak lho. Ya. Jane cuyu apa boyo? Kok cuyu kesat iki lho. Wis. Ya apa? Aku wis gak mampu dadi cuyu aku, Pak. Lah kok ora dadi cuyu. Bosok iki. Wong kok erape kene yo. Piye? Lho sing njaluk pramen yo piye lho wong ande-ande lumet lak mesti gawe cuyu to. Ah iya komplite kudu ngono kuwi. Sampeyan yo ngono bolak-balik nggawa tas, sandal. Kok Iki ora perkara bolak-balik gendongnya aku ora masalah aku. Lah apa? Lah iku mau telek lho. Neng ora ngger wong lho iso gendong Mbak Tatin kuwi. Iya lho. Spesial lho kuwi. Tak ngandani bobotku iki gur 40 kok. Tampul ki sisih. Iya, kotakku keri yo. Yo. Kotakku keri iki lho yo. Ayo tulung di terke rono. Topres bar. Oh, wes. Kok nesu. Kok nesu Kok lho. nesu lho. Kok nesu. Kayaknya klinik cuyu tuh. Kok klinik cuyu piye? Pokoke Mbak Tati jatuhin apa? Nggih, niki sekedap kathah nawala, Mbak. Nggih. Nggih nyuwun kirang Kae pangapunten. dibalekne sik kae. Kleting-kleting. Kleting rono. Oh, lah balik aja no. Jaluk gendong. Son Sabrangke. sabrangke bocah ayu. Oh. Ya apa? Anu telepon Grab ya tadi. Kok telepon Grab iki kok apa kok? Lupa dhewe. Kene. Alhamdulillah. Nggih. Saking Pia Dekorasen nggih Siap. Dusun Demung, Desa Sukosari nyuwun gending caping gunung dipun jenengaken. Bapak Suyanto nggih. Atur dumateng Yu Cange nggih, hambuk bilih wonten wekdal kepareng badhe atur pisumbang nggih. Siap. Bawa Smarandana kunjuk dumateng para pamirsa sedaya mliginipun Bapak Panitia saha perangkat utawi Bapak Kepala Desa lan ugi perangkat sedayanipun. Mugi warga masyarakat Demung Sukosari tansah manggih kanugrahaning Gusti ingkang Maha Agung. Apa? Wong kene omong kok iso mangan iki lho.
Ya diselehke sik. Gendong ping 3 luwe aku. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, Serangan, Sukorjo, Ponorogo. Assalamualaikum Pak Cahyo. Waalaikumsalam. Nyuwun gending pepiling ninggal katresnan caping gunung. Nggih. Bapak Lurah Sukosari lan sedaya perangkat mugi-mugi manggih rahayu dipun paringi sehat. Amin. Pertanda Bapak Haji Karsono SP. Ya, nggih menika rumiyin dengan nate nimbali kula sak kanca. Nggih. Isih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending selendang sutra kuning kalian kembang kopi. Kula aturaken dumateng Mbah Diono kali Pak Jono. Ngawi saking Mbah Marji cekap semanten matur nuwun ingkang nyanyi Mbak Tatin Bugesi. Nggih. Siap. Sugeng dalu bocange niki saking kula Sayuti. Nggih. Nyuwun gending mawar kuning Bugesi. Nggih, suwon. Nggih. Suwun. Iki lho tulisane SUWON, suwon. Ya berarti nek munikol kae ora kol kae. Piye? Colot. Tulisane ya COLOT kok. Hari siji. Assalamualaikum, waalaikumsalam, sugeng dalu. Niki kula saking Bapak Kasnun RT 2 RW 1 nyuwun gending pepiling kalian kembang rawe irama gedruk. Niki rata-rata caping gunung. Monggo, pun. Jengglengke. Pas larasipun. Sik teng slendro ayo yuk, jenggleng kene yuk. Bos. Bos. Aku sik gagas yuyune. Kae Aku gendongan meneh. ora lho. Sampeyan ki ora ndek piye ya? Mas iki mbok yo gawe jeda ngono lho kok. Apa lho? Lha ora apa-apa wong nyatane ya kuat kok. Kuat ngempet kok. Kok apa rohmu aku ngangkat tek sama tut. Lah aku lah oksigenmu dhewe. Jarimu mblorot kabeh lho. Sing nembang utawa sing bawa Mbak Tatin sing jenggleng gentenan wong loro. Nggih. Mas klitik dhisik. Oke. Ya, Mbak. Saben bengi nyawang konang. Mantap. Mantap sekali. Ya wis saling mengisi dan saling melengkapi. Iya. Dagelane Sita iki arep mati. Ampekane. Aku abot tenan lho, yakin bobotku 70 punjul lho. Kok iso ping bola-bali iki ya luar biasa lho. Biasane dhek nggawane 150 tok malah. Sik, lugo kono. Ketok ke anu Mas, iki mesake aku nek arep bocah iki. Ning ndi debokku mau ki. Duh. Anu le, raja rene le, mesake raja rene. Aku lek tuh. Anu, kene yuk. Paling tidak yo kudu ngerti saithik lho piye karepe dhek iki piye. Kene. Lugo. Yo kene, golek aku ayo. Tinggal piye? Lah, bocah iki mesake nek ora dibus kan. Kekuatane wong iki nek nggen unjukan. Lah iya. Arep putih lebih sehat. Rene sampean rene. Piye? Ya iki tulung. Oh iki. Mana. Kucana. Iya. Kok ngedan. Kaya manut tuh. Seger dong. Iki lho sari-sarine kaya tombol lho iki. Salindahmu latung tok. Ngono ya kok ombe ora. Tapi aku yo ngimbangi lah sini lah. Gandeng bar ngombe saiki gendeleng. Oke. Oke. Oh, cemene istri mau sakmene. Aku pemanasan ki bojoku, Bos. Bobotmu piro? 70. 70. Bojoku lho 95. Kuat. Aku lek bengi tek Oh, berarti ini mau belum seberapa belum ya? seberapa, Oh, tapi iya, wis oke. kita sudah Masih oke ya? Oke. Gendeleng malah luwih rusak iki malah. Siap. Yen majang among karo janur kuning. Satu lagi Mas untuk tunjukkan semangatmu. Ayo. Mas. Penak ora yu. Urung krasa. Urung krasa Mas Lutuk. Ya, pisan kas Mas Lutuk. Rada kerep, rada
Ati kok gadul-gadul. Mulane kok krungu mak klothok-klothok iki. Peh, kok klothok-klothok. Lah iki mau pas klothok ngono. Ya Pak. Klothok apa? Mak pok. Kok klothok kok iso. Coba. Titik siap. Oh iya. Penak iki. Nggih. Alus, alus. Kowe iso ora ngene-ngene mau iso ora. Ngene ya kenteng. Ora ngepasne karo Irama kuwi lho. Lah iki kok ngene iso kok iso. Alus, alus. Kaya iki mau kok ya. Jajal tak dong ayo. Ji, Ruk, lu. Aku madhep ini. Ora pas. Ora pas. Masa ngiwonengen? Iso ngene. Iya, iya. Ngene lho kaya aku ngene lho jajal dadang. Piye? Ya. Enak ngono lho. Ayo tak dong. Iyet. Ono penak. Yo, wah. Ngangge dedet ayo. Ayo, tak dong yo. Ayo. Yo sik to. Irung kuwi mbak amune telek ket to. Mbok tak olah paning ngene. Ono. Mosok mlebu iki mau telek. Lah wis karek sithik Kur sithik lho. Ono. Ayo. Ayo. Loh, sik. Tak dong. Dedet ayo. Ayo, ndang lumpat, ayo. Mencolot. Nah, aku seneng banget. Meneh, Mas. Ya. Nek, ayo. Ayo, Duk. Kayak kau. Ngapa? Mbok tonyo ini dekku. Ben kowe ra ceblok maksudnya Ben iki mau. ceblok, tak ganjel to, Dik. Cek ngene aku. Piye? Pas ndok kowe. Duwe ndok apa, Mas? Weh, kuwi dudu ndok mochi. Mas, Mas. Aku ndelok mochimu, Mas. Iki duduk mochi ya, Nduk. Apa? Statue. Coba. Pacit. Oh. Wis. Oh. Duk, nyakil Duk, ayo. Janokone ning kerenge lho. Wis op. Janaka ki alus iso kaya ngono pola iki lho. Lah kowe rasane lho. brutal iki lho. Janaka nek kadung mambu telek ngene iki. Wah, berat aku. Wis. Leset bas. Aku takut. Melu kowe. Kuwi ra melu-melu aja. Aku kan melu-melu loh, Mas. Lho, pangah mlebu ning iki. Coba. Panas udan. Parian Mbak Tatin. Ayo nyanyo. Kagem? Yo Sukosari. Sukosari ya, Nji. Mangan roti. Mangan roti. Kualat gitu. Kualat.
Mangan roti. Langsung dibales ke lho Mas iki. Mangan roti kena gusi. Gusti Allah ki adil. Mang. Sida parean ora? Sida. Mangan roti. Entek 5. Mugi warga mekar. Alah, Warga mekar. Apa? Kita lek utangmu. iki kena bintang tamu kocluk ya iki. Kok mugi Iki Kita ngono. Mas. Kok sari pemekar. Iki ngono duduk mekar, iki ngono syariah. iso mekar iki. Mekar sari kono. Sukosari. Sukosari yo mekar sari. Iya padahal ngejone. Mugi warga Sukasari Mekar. panjang yuswa. Allahumma amin. Menyang Sragi kula ning Sumarata. Terus Yai Sukosari uripe tambah mulya. Allah. Ora sanji kok dhuwur. Cilik Allahumma Amin. Kowe nduwe dhuwure rame. Aku ini nada tinggi to, Pak. Lutuk iki contohno sing ora dhuwur ngono, Tuk. Ayo, Tuk. Ayo tak wari. Ayo, Neno. Esuk enjing, So enjing, sore sonten. sore sonten. Terus nih dhewe. Kula mbincing bayaran pinten ngono. Aja mbok pikir wis. Nandur pari, ditaleni kawat. Ya. Warga masyarakat Sukasari selamat donya akhirat. Alhamdulillah yo cetha lho Apik jane. jane. Wis bapak ira wis terak wis. Apik kaya ngono jasake. Lanjut Ya, Mbak. Balik melu mesti jos. Panas udan Ayo. aling-aling Gluwek ngowel. caping gunung. Ngombe kopi dicampur jahe, Yai Sukosari tambah barokah. Lho rambut terus juli to? Ayo. Arti jula-juli. Ora usah sesuk ben nanggap neh. Nadyan wadon sarata Suling Komandang Bali puspa warna ditresnani raru mangsa. Ayo Tuk, ayo, Tuk. Ayo keroncongan kae, Tuk.
Tetap jumeneng riyen Mbak Tatin. Oh, Dek. Niki wonten ingkang ngersakaken kembang rame, kembang rawe. Kembang rawe. Digedrukne. Nggih. Mbak Triastuti ngancani Mbak Tatin bersama Mbak Munasirah. Ayo. Oke. Tuk ngadeg nyambut gawe. Anu kula jajal iki lho genjote. Kowe ora ngerti to, jenenge wong linggo ki ngedoki rejeki, lek ngadeg entuk dhuwit, ngerti wae. Jajal iki lho genjote empuk apa atos. Ora ngono kuwi ayo. Ki lho dipapak kae. Oh, kene. Saya mau Apa kuwi nyanyi apa? Saya mau tamasya lho. Ya ora beda kuwi kok iso. Lho wis ngantek ya wis ora iso tamasya. Takon isih. Gak iso tamasya. Sing dalu Mbak Yu. Sugeng dalu, selamat malam. Sehat, iya. Sehat. Alhamdulillah iki termasuk wanita SNI. Napa niku? SNI apa? Standar Ndas Indonesia ya kita lihat. Lho kok ndase tok wonge kan iya. Lah nggih Mas iki jenengan itu kategori wanita idaman atau wanita kriteria wanita Indonesia itu seperti jenengan. Contohnya piye? Contohnya jenengan ngeten iki ndamel kejawen kan Indonesia ini. Iya. Tidak ada negara lain sing ndamel busana sing seperti ini. Nggih toh? Ketoke enak kok ndek ben sing tiru-tiru. Niko jenengan pas delok TV kleru niko. Masa kanggo apa Pas kae? TV ini buruk kita ini kan. Ning ketok le anu lho Mbak Tatin ya, ketok le serasi, ketok romantis lho. Iya. Mbak Tuti karo Mas Kluthuk iki Iya. bagian karo Mas Justru Klitik. malah Mbak Tuti ini salah satu sinden atau waranggono yang Nun Sewu yang bisa tahu situasi dan kondisi Pak. Oh, ya. Kontabelnya itu ya. Iya, Contohnya, karena contohnya. sesuai dengan Badan Meteorologi dan Geofisika, Iya. ini kan kadang-kadang hujan itu kan setengah hari. Nggih, ora mesti. Antisipasi suasana dan nggih penangkal petir barang saya ada ya pada. Kuwi Jangan Ini cundrak. Tunduk mentul wong Juga wedok tahu ki. kedalaman. Terus getaran-getaran saya juga tahu. Iya. Getarannya 7,5 skala Richter tadi kayak. Karena kedalamannya berapa? Dalamnya 7 km tadi. Jarum. Mbak Dian, ayo ki. Tembangnya, Dik. Tembangnya Kembang. apa mau? Loh, Oh, kembang rame kuwi. kembang rame ya, kembang rame. Mbak Rawe. Lah iya rawine dadi rame. Ayo ken gayeng maksudnya ngono kuwi. Aduh, Coba ya. Sikil koyo ngomel. Damel gedruk nggih. Nggih digedrukne. Siap. Nggih, Bapak-bapak. Nggih. Monggo so dipun aturaken. Eh. Dados, yuk. Ya, Oh. Yo. Sing katamu, Bos. Tak pernah ucap lepas berkau melambai. Harimau, harimau, harimau. Harimau ya. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepai. Harimau, harimau, harimau. Harimau ya.
biasa, Mbak. Alhamdulillah. Mas, mbok bilih mawi wonten wedal ingkang mirunggan mbok Bapak Lurah diaturi tindak, Mas. Lah menawi kersa? Mbah Slamet, Mbah Slamet menawi kersa, monggo. Mbah Slamet. Pundi wau? Beliaunya mana? Nggih. Oh, tasik tindak. Oh, Siap. Nggih. Nika kasambung mawon. Dados Ponorogo menika majemuk, Mas. Leres. Teng wayang nggih mainde, teng dagelan nggih remen, teng lagon nggih mirengke. Dados antawisipun sedaya kecakup wonten pakeliran panjenengan. Dawuh leres Mas Kritik lah. Niki wonten ingkang ngersakaken saking Bapak Haji Karsono iki ninggal katresnan. Siap. Menika kangge tutupan nggih limbuhan Mas Kritik nggih. Nggih. Amargi lak sedaya menika nut lakuning lakon to, Mas. Leres dawuh leres. Nggih. Ya nduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ayo. Cublak suweng men jumeneng dhisik. Yo. Suwang epeng kelempeng Pamu kesumpun sukeng Pak oleh lale Sapa nguyut telek ake Simpon telek ngopo Simpon telek ngopo Cupla suwang epeng kelempeng Pamu kesumpun sukeng Pak oleh lale Sapa nguyut telek ake Simpon telek ngopo Simpon telek ngopo Simpon telek ngopo Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Tulungagung. Pas kalian tembangipun Antum Nggih. Katresnan. Nggih, tinggal katresnan. Nggih. Terus mangke ya digarap rong versi, pertama dangdut, kedua jaranan. Oh, kira-kira nek pertama dangdut, kedua jazz. Ayo ora ya. Niku. Buksas lho. Nggih. Ora apa-apa karo nggih ngedem swasana. Nggih. Mang bawani sik nduk Winong, cekak wae mung Asmarandana. Ayo, nggih. Asmarandana sing lam-lam tilam kae, Nduk. Ayo. Jaranan dangdut kreasi Halo. rineng kaintaing baksa Kalih matur nuwun Kang Kewer. Wah nggih, Wah, ketua jan wis panitia niku. Rijinge sip, sone ya kepenak. Tur iki kagungane piyayi kene kabeh. Alhamdulillah sedaya nyengkuyung. Sak lighting-e barang niku. Nggih. senterewe jaran pegon Ya ming sing tak nggumuni siji Mas Cahyo. Napa? TV sak mono iki antene sak pira? Kowe ora ngerti karo teknologi kok. Wah, iya kuwi. Videotron kuwi jenenge. Oh, nggih. Nggih. Ayo. luas gemas nuju prana Nonano. pinter agawe prangto Niki lurah-lurah sedaya rawuh Mas Cahyo. Inggih, dawuh leres Pak Muga-muga Camat ugi rawuh. saged nular wonten desa-desa sanesipun. Nggih, leres mung nyatanipun benjang tanggal 20 Mei Wah, menika wonten Desa Purwosari Mbabatan ugi wayangan le. Pokoke kuncine siji, Mas. Napa? Kula niku urip teng Ponorogo meh 16 tahun. Terus? Kok angger dalang kos Jawa Tengah. Hah? Teng riki ben iso laris niku kuncine siji. Apa? Aja larang-larang.
Mesti laris ning kene. Sing larang ya sapa wong ya wong. Pokoke semene, digawe Mbak. Aku wong 50 sampean wong loro ya. Sip. Pokoke didamel selawe sak rijing ngeten iki. Nah. Pas cukup. Dadi paling ora ki nanggap Cahya Kuntadi ping 10 gratis pisan. Ngomong sapa tak kepruk kowe ora. Kene iki manut karo panitia kok. Ya nah. Sinden winang tulung aku. Aja nganti piye, Nduk? Jangan Sukron, tininggal Enggak sepo. tresno Terima kasih. Ninggal katresnan. Aja nganti awake dhewe ninggal katresnane piyayi ingkang lenggah wonten ing laladan mriki. Ayo. Ini katresnan luar biasa untuk kelestarian seni budaya yang tercinta mligine wayang kulit. Ya, Sukosari memang hebat. Monggo, yuk.
tepuk tangan untuk Winong Nawangsih. Menika kalau pementasan SD kalih Sukosari sampun rampung. Mas Kluduk, Mas Klidhi. Dawuh kleresan Den. Matur nuwun sanget awit panyengkuyungipun. Nggih. Ingkang baku dalu niki nderek-nderek memayu, nderek-nderek memuji. Insyaallah Mbah Lurah sedaya masyarakatipun dalu menika dipun niati kanthi jasa diah kolbiahipun ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat. Insyaallah gesangipun sedaya pinanggih nikmat slamet wonten ing donya akhirat. Amin. Insyaallah Gus panjangkaipun jinangkung dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih, amin. Kupat lepet boten liwat sedaya ndum slamet. Nggih. Mugi-mugi cinaketa kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Amin. Ya rabbal alamin. Blangkon genah ukurane, lakon kudu tutuk crita lan lakune. Ya. Katok-katok street nggae lakon aja irit. Dawet sak cendole. Nggih. Katoke ngapret ketok kondalan. Suwun, kalajengaken. Siap. Yo, rerakit mbacutne gelar cerita. Monggo Wahyu Darmo, yo.